wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kultu ngucap sapa ingsun. Wa dzalika utai mengkono-mengkono yajtahidu nemen-nemeni. Lifat lil usril awakhir, lifat lil usri krono keutamaane 10 al awakhir kang akhir. Lifat lil usur ya 10 al awakhir kang akhir. Ala ghairiha ngalahaken liyane ngusrul awakhir. Minas syahri sangka wulan. Wa qad amarolan teman-teman perintah sapa Nabi alaihi salatu wassalam biltimasi lailatul qadri kelawan nuprih atau amrih pikantuk lailatul qadar min layali ramadhana saking pira-pira wengine Ramadan. Ana iku dimanggolah kok ndure to Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Biltimasi lailatul qadri kelawan amri lailatul qadar fiha ing dalem musril awakhir. Kala dawuh sapa ulama rahimah muga-muga melasi hum ing ulama sapa Allah Gusti Allah. Wa ya utawi lailatul qadar wa ya utailatul qadar fil autari ing dalem dina ganjil minha saking usrul awakhir iku arja luweh bisa den arep-arep. Wabil jumlah dan kesimpulane fayam bagi mongko sayuk jolil mukmini kedhe wong mukmin al-faton kang limpat nek mau ndak limpat ya ora iso. Apa ayakuna yen to ana sapa mukmin fi kulli lailatin ing dalem saben-saben wengi min layali Ramadan saking pira wengine Ramadan. Iku ana iku mustaidan wong kang cawis-cawis lilailatil qadri maring lailatul qadar. Wa mustaiqizan lan wong kang tangi laha kanggo lailatul qadar.
wa mudawiman lan ya ana iku wong kang langgengake ngalal amali ing ngatasé amal as-sholihi kang saleh. Fa innal maqsuda mongko sak kang den sejo fa innal maqsuda mongko sak kang den sejo iku alladzi perkara alaihi kuwi ngatasé alladzi al muawwalu utawi nggon utawi gundelan antatia yanto nekani alaihi ngatasé mukmin apa Lailatul Qadar wa walan utawi mukmin iku mustaghriqun wong kang ngentekake tegese kerem niku maknane istighraq niku kerem. Maknane kerem berarti Anda tidak tampak jenenge ngentekake bila amali kelawan amal as-sholihi kang saleh. Zakirallahi halih wong kang zikir Allah taala mulur Allah. Ghaira ghafilin halih ora lali Allah. Wala sahin tegese ora lali Allah wala lahin lan ora lahan. Wala lahin ora lahan. Wasawa onan podo ba'da dzalika ing dalem sause mengkono-mengkono istighraq. Ro'a ningali sapa mukmin Lailatul Qadri ing wengine Lailatul Qadar. Aulam yara utawa ora weruh utawa ningali sapa Lailatul Qadar. Fa innal amala mongko satemene fa innal amila mongko satemene kang ngamal fiha ing dalem Lailatul Qadar bi taatillah kan lawan taat Allah iku yakunu bakal ono apa amaluhu ngamale ngamil fi Lailatul Qadar ono iku khairan bagus min amali tinimbang amale ngamil fi alfi sahrin ing dalam 1000 bulan. Alima kang ngerti sapa mukmin biha kelawan Lailatul Qadar aula sapa ngamil nggih alima kang ngerti sapa ngamil biha Lailatul Qadar aulam ya'lam utawa ora ngerti sapa ngamil. Wa inna ma qulna lan aing sine ngucap sapa ingsun yen innahu sak temene kelakuan iku yang bagi sayukjo apa ayatan bahayan to napa ya yen to nglilir sapa mukmin lilailatul qadri maring Lailatul Qadar wa yasta'i da ayatan bah wa yasta'i dalam cawes-cawes sapa mukmin laha kanggo Lailatul Qadar fi kulli lailatin ing dalem ben saben bengi min hadzal syahri saka bulan Ramadan karepe likasrati makrono akeh perkara wa kang tumiba apa mabainal ulama ing dalem antarane pira-pira ulama bainal ulama ing dalem antarane ulama minal khalaf sanga ulama kang wis keri fi ta'yiniha ing dalem nentokaken Lailatul Qadar wa anna halan Lailatul Qadar iku ayu lailatin endi wengi iya kang utawi lailah iya utawi Lailatul Qadar hatta qala hingga dawuh sapa setengah ulama ina Lailatul Qadar iku mubhamatun den samarake fi jami'i layali syahri ing dalem sekabehane pira-pira wengine bulan. Waqala lan dawuh sobatuhum setengah ulama inna sak temene napa Lailatul Qadar iku mutanakilatun kang ngolah ngalih jilayalihi ing dalem pira-pira wengine Ramadan walai satan ora napa Lailatul Qadar ora niku lailatun iku lailatan rupa wengi bi ainiha kelan kahanane lail. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukurillah pada kesempatan pagi yang penuh barokah, pada kesempatan pagi yang penuh rahmat. Indonesia diguyur hujan, Tulung Agung khususnya. Kesempatan pagi ini kita dipertemukan Allah kembali dalam waktu dan gelombang yang sama. Muga-muga mboten bosen kalih ngaosan niku nggih. Soale kuping jenengan bendino ngaji. Bendino ngaji dadine ya upama ana bosene ya manusiawi. Nggih, tapi muga-muga insyaallah
kanthi niat ikhlas panjenengan butuh panjenengan insyaallah mboten wonten bosen nggih. Amin Allahumma amin. Mudah-mudahan hadir panjenengan sedaya di aula Zikir Sonariah pada pagi hari ini senantiasa diterap oleh Allah Subhanahu wa taala dipun dadosaken amal hasanah panjenengan benjang wonten yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Mudah-mudahan apa yang menjadi hajat kula panjenengan barokah hadir wonten enjing menika muga-muga dipun ijabah lan dari Allah. Ingkang gadah utang muga-muga Allah lunaskan, ingkang susah muga Allah bungahkan, ingkang galau muga Allah move-on-kan, ingkang sakit muga Allah sembuhkan, ingkang gadah masalah muga Allah mudahkan masalahnya, ingkang dereng kagungan griya muga-muga wonten saged bangun griya, yang dereng kagungan mantu wayahe mantu tak dongakno muga-muga pinanggih mantu ingkang saleh lan salihah. Sawanci-wanci katimbalan Allah mugi-mugi kula bedan sami manggih husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati Allah, kita masih berbicara tentang Ramadan dan juga berbicara tentang Lailatul Qadar ya. Bahwa wadzalika utai mengkono-mengkono yajtahidu, kita juga disuruh untuk sungguh-sungguh karena napa Nabi niku lek Ramadan dipun dawuhaken karena yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi. Dawuh ing kitab niki Kanjeng Nabi niku mempeng banget, ora mempeng kejaba ing dalem liyane wengi-wengi niki. Sajane Kanjeng Nabi niku mempeng terus kok. Cuma nggih Kanjeng Nabi niku saking bijaksanane dadi kemempengane iki ra diketokno ning gone sahabate. Lek Kanjeng Nabi niku ketok mempeng bendina, engko dianggep karo sahabat sesuatu yang wajib. Jadi ini Kanjeng Nabi diketokno nggih mek ngusrul awakhir niku panci dipun ketawisaken. Dawuh teng kita pasti ngoten iki. Yajtahidu fi Ramadan. Kanjeng Nabi niku mempeng ing dalam Ramadan, malah yajtahidu ora mempeng ing dalem liyane Ramadan. Kanjeng Nabi niku Ramadan karo mboten ya padha mawon. Sakjane ngoten. Ngeten iki kebijaksanaan. Jadi umat niku mboten gadah penganggep lah Nabi niku ngono akhire dianggap wah berarti kudune ngene mboten. Nabi niku saking bijaksananya kepada umatnya. Wa kana yajtahidu fil musril awakhir. Kanjeng Nabi niku di sepersepuluh terakhir. Sepersepuluh terakhir Ramadan niku mempeng malah itu fi ghairi. Apakah ngoten ya dawuhe min Ramadan. Maka dari itu yajtahidu wa dzalika mengkono-mengkono yajtahidu nyapa kok mempeng mergo keadaan Nabi kaya mengkono sing diature mempeng memang krana lifadil usril awakhir, krana ana fadilah 10 sangka terakhir bulan Ramadan kuwi memang ngalahno liyane 10 sangka sasi Ramadan sing liya. Memangnya ngoten niki. Sehingga waqat amara alaihi wasallam Nabi memerintahkan kepada umatnya untuk apa? Iltimasi Lailatul Qadri kelawan jeneng iltamasan itu ya murih yang golek amrih iltamasan itu. Jadi kon usaha piye carane amrih Lailatul Qadar. Kanjeng Nabi itu memerintahkan pada umatnya untuk iltimasi Lailatul Qadar. Kon bodong golek Lailatul Qadar di mana di musril awakhir. Lah ya apa Bu kok kon golek Lailatul Qadar ing musril awakhir? Memang kebanyakan para ulama dipun paringi sumerep tentang tumurunipun Lailatul Qadar niku memang di antara musril awakhir. Dan padahal wonten dawuh lintu barangkali dipun naturaken sakjane Lailatul Qadar niku dipun termasuk beberapa hal yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk sesuatu sing didelikno karo Allah. Tapi ewa semono ya wonten sebagian dari para ulama
sing kaparingan pirsa tumurunipun Lailatul Qadar niku mayoritas para ulama menjumpai itu di ngusrul awakhir 1/10 sing terakhir. 1/10 sing terakhir iki ya 21 sampai 30. Padahal terdawuh lintu bahwa termasuk di antara beberapa hal yang disembunyikan Allah di antara Lailatul Qadar. Allah niku ndelikno ridhone. Allah niku ndelikno napa ghadabe. Allah niku yo ndelikno Lailatul Qadar. Kenapa disembunyikan? Ketika Allah menyembunyikan ridhonya agar manusia untuk senantiasa istiqomah anggenipun ngawontenaken taat, anggenipun nglampahi taat. Kenapa Allah menyembunyikan ridhonya? Agar manusia tidak incak-incik, tidak malas di dalam melaksanakan taat, agar manusia bisa istiqomah di dalam taatnya, maka Allah menyembunyikan yang namanya ridho. Allah tidak menunjukkan ridhoku yang sampean kuwi ning gone ibadah tertentu mboten. Aku ridhoku ning gone salatmu. Ndak, ridhone Allah ning gone taat niku beraneka macam, ndak. Maka tidak ditentukan, Allah menyimpan ridho itu sehingga setiap ridho sing diparingno Allah teng kula panjenengan tidak ada yang tahu. Lah lek kula sampean dituduhno Allah ki ridho mene nek sampean salat zuhur tok sampean. Allah ki ridhone nyang sampean salat zuhur upama dituduhno satu amalan tertentu, maka kamu merendahkan amalan yang lain. Maka kamu akan meninggalkan amalan yang lain jikalau ridho Allah ditentukan dalam satu jenis ibadah. Kula nalika Allah mengangkat wali seseorang niku yo berbeda-beda caranya. Ya, jadi ana wong diangkat dadi wali niku yo macam-macam. Atas dene Hatim Al-Asam. Niku yo termasuk angkatan Allah dadi wali niku diangkat tenan niku beraneka macam caranya. Jadi Allah ngangkat waline niku wau krana ibadah yang berbeda-beda. Maksudnya piye? Maksudnya ana kawula sampai diangkat dadi wali Allah niku memang ada amalan, ada amal hasanah yang diridhoi Allah. Termasuk Hatim Al-Asam, enom, Joko, ganteng, bagus, rela dianggap Al-Asam krana demi mengembalikan harkat martabat seorang gadis atau seorang perempuan sing ngentut ning tengah pasar katek pas ning ngarep napa ning ngarep tokone Hatim Al-Asam. Mula Hatim Al-Asam niku terkenal diangkat dadi wali karo Allah ning tengah pasar lho, ning tengah pasar ing gone wong gengsi. Ning tengah pasar gone wong bodho lali Allah. Ning tengah pasar gone wong bodho golek bathi saakeh-akehe kanggone bakul, kanggone pembeli padha golek rego sak murah-murahe tapi oleh barang apik tur akeh. Niku visi misine wong ning tengah pasar. Mulane sampai macam-macam unine sing dilakoni sampai mbah dosa mbah ora pun dilampahi, sing penting napa? Golek bathi akeh bagi penjual, golek rego murah tur pikanto kathah barange apik niku misine wong blonjo pembeli. Mula ning pasar niku golek ora dibarengi karo ilmu, jare Sayyidina Ali irtatoma tenan. Wong saka pasar, wong bakulan ning pasar kok ora digandengi karo ilmu, banyak orang yang tertipu makan riba. Sampai mangan kangkung lho riba biasa. Kangkung dadi riba biasa. Anang wong wedok mulai ke Taiwan ngenyang kangkung. Pinten Bu kangkunge Bu? 3.000 lek niki. 3.000 Mbak sak unting. Lah larang kok eram. Wong aku mang lho ngenyang ning kono 500 padahal ya ora ngenyang blas tapi ndek muni-muni ngenyang ning kono 500.
Akhirnya nuku sewu masalah dia mangan barang ribu ngapusi padahal yo urung takon ning kono blas tapi dhek wis muni-muni lah ning kono kene mang mek 500 to yu kene kok 1000 temen lho anda 500 sih lho ibu-ibu ya belanja telatene karo-karuan alah iya badhe 500 kena ngumpul anak bakule kangkung kena nyangoni anak bakule kangkung ora masalah loyal ae lho kene kok Taiwan di musuh iku nggih nggih sing kok Taiwan sing ora ya ora yo bicarane lah Ibu yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada apapun aktivitasnya ya jadi Allah memang menyembunyikan ridhonya menyembunyikan ghadabnya menyembunyikan apa Lailatul Qadar termasuk sesuatu yang dimubhamkan ridhonya Allah dimubhamkan mulanya sampai ono wong diangkat dadi wali ning tengah pasar seorang Hatim Al-Asam itu Masya Allah Hatim Al-Asam diangkat dadi wali karo ning tengah pasar Bu padahal tengah pasar ning gone wong dosa gara-gara napa gara-gara punya amalan yang disetujui ridho ya Allah ya kuwi napa nutupi aibe wong liya ning tengah pasar sehingga sampai ada julukan Anda tidak pernah heran ketika qala Hatim Al-Asam qala dawu sapa Hatim Al-Asam kang budek lho sampai dijuluki wong budek lho harga diri lho itu harga diri niku tapi gara-gara ning tengah pasar di tengah-tengah wong akeh ana Joko bakulan ning tengah pasar dadak enek cawe wedok ngentut entute banter kate perawan pisan eneng perawan ngentut ning ngarepe Joko nerap pucet tak rong ya ya sampean ngentut ning ngarepe bojone biasa tapi zaman perawan biyen sampean ngentut ning ngarepe cah lanang ya mesti pucet jenenge ngentut dinteraken ae munine mak brot kadek banter banget kadek mburine iki eneng tak enom jenenge Hatim ganteng pisan pucet seketika tapi pada waktu yang sama seorang Hatim mampu untuk mengembalikan kepercayaan diri sang perempuan yang ngentut di depannya Hatim tadi karena pura-pura gudeg saya takoni cara kene ngene Mas tumbas tampare Mas ande Hatim jualan tampar niku dia bilang Mas beli tamparnya Hatim rela bergudeg demi mengembalikan kepercayaan diri perempuan itu napa Mbak tumbas tampar ngriki pun dangu mboten sadian capar niku cambah cara Jawa Tengah toge ngriki mboten sadian capar lho Mbak tampar Mas nggih nek capar mboten sadian ngriki niku Masya Allah sang perempuan tadi akhirnya mulai kembali bertadi alhamdulillah tiba Joko kene ke bodeg kane layak noto aku pucet lah wong aku muni tampar banter nek krungune capar berarti entut kumang yo ora krungu iki wong iki oh kowe dhewe kembali wah nom neh dhek malian sumringah neh masyaallah di tengah-tengah pasar sang Hatim sampai kuat diangkat wali Allah karena berusaha menutupi aib orang lain boten kaya kula jenengan nang baturen duwe awet diler ngalor ngidul dadi wali terus kapan Masya Allah jadi amalan sing diridhoi Allah niku yo mek krana ora kok krana posomu ora krana salatmu ora krana ngajimu mboten ternyata ada satu amalan yang Allah ridho karena mampu menutup aib orang lain di tengah-tengah keramaian pasar sampai disebut Hatim Joko budeg lan pol-polan disebutkan apa-apa pun kalau dari wong budeg bukan masalah asalkan perempuan bisa percaya diri kembali dan itu menjadi alasan Allah mengangkat Hatim Al-Asam dari wali dan itu menunjukkan bahwa apa yang dilakukan Hatim ada ridho Allah dalam apa yang dilakukan amal hasanahnya. Ada lagi cerita namanya Junaid Al-Baghdadi tukang gelut sayembara raja-raja itu sayembara yo sapa sing pengen gelut lah hadiah dadak sayembara niku Junaid Al-Baghdadi niku munggah ning panggung dadak musuh wong tuwek lah iya wong tuwek arep entar lomba gelut iki kok terus piye iki kok
Yo, sudah bang dadi lingak-lingo iki lah ya kita wong tajak terus piye iki tendang pisan mencolot iki. Colot iki. Akhir saderenge bergelut kan ya salaman. Terus wong tuwek muni ngene, "Mas, nyuwun tulung nggih Mas jenengan mengke mangalah mawon kalih gelut kula niki." Saksikan raja lho. Disaksikan orang sak kerajaan lho niki. Jenengan mengke kok ngalah mawon nalika gelut kalih kula. Niki kula golek hadiah mergo anak kula dereng kula nafkahi luwe pirang-pirang dina. Kula pengen oleh hadiah kangge nafkah anak kula, Mas. Panjenengan mengke ngalah nggih Mas ben kula oleh hadiah. Masyaallah. Lho niki lek gengsi gede-gedean. Wong wae delok wong akeh kok kon ngalah karepmu piye lho, Bro? Lho mesti lah ngoten masyaallah. Ya karena apike atine wong dan akhirnya napa? Akhirnya Junet niki ngalah nggih pun Mbah kula mengke tak ngalah ya sebuah carane amrih gak ketorone piye kula mengke tak ngalah. Akhirnya kalah. Wah, Mbah tuwek sing melok musuh niki wau hadiah mulai le bunga mboten karo-karuan. Matur suwun ya Mas, matur suwun anak cucu iso mangan. Dalunipun jauh dadi ngipi dipun panggi Kanjeng Nabi, akhir diomongi, kowe diangkat dadi waline Allah. Mergo wong sing luwe iki mang keturunan Kanjeng Nabi, sampeyan iso mangan putra Kanjeng Nabi sing luwe, sampeyan diangkat dadi waline Gusti Allah. Di antara, lha itu gampangane ridho Allah niku disembunyikan, diletakkan dalam bentuk ibadah yang mana ketika Allah ridho, ya ampun wis ora kurang dalan Allah menjadikan seseorang menjadi kasih. Sono kuwi Bu, dadi wong iki sono kuwi. Dadi ridho niku ya didelikno, ghadab ya didelikno padha mawon. Mbah dosa sing endi sing dilampahi wong, Allah mubhamkan ghadabnya. Mulane terus ana dawuh aja sok gampang ngremehno penggawe dosa senajan dosa kuwi cilik. Lho lha apa kok kula sampean enggak pareng ngremehno dosa kecil? Kenapa kita tidak perbolehkan untuk merendahkan dosa kecil? Alah ndak golek godhonge tangga. Nek godhonge tangga iki lho Bu, ning desa niku pun umum lho. Ya Allah ndak godhong ae lho, ndak panganan godhong ae lho dienggo apa lho ora ngerti lek kuwi godhong ora nek wong liya ndak kok sampean suwak-suwake karepe kongkonan karepe dhewe lah. Ini kadang-kadang dilakukan ibu-ibu kok genem-genem ingin genemi apa-apa. Nek godhonge tangga ya ning lembre ning dalan suwek ngono ae. Lha iku gedange wong arek suwak-suwek. Ini kadang-kadang Allah menyembunyikan murkanya kadang-kadang di sebuah dosa, sekalipun itu dosa tampak kecil di mata kita, ketika disertai dengan murka Allah maka akan menghapus seluruh amal kebaikan panjenengan. Ngono ki lho intine. Jadi tidak boleh kita merendahkan sekecil apapun dosa. Ya sembahlah apa dosa napa mawon sing jenengan anggap cilik. Soale wong niku nganggep dosa cilik dadi nek dosa gede. Ana. Ya mulane lah sampai niku mengke bebarengan karo murka Allah. Kita tidak tahu loh. Mulane kadang-kadang ana wong zina, penggaweane pangkaman, nah pirang-pirang maksud derek bebarengan murkane Allah. Tapi ndelok ana wong ijono sandal ngono ae lho. Kok barengan karo murka Allah iso dadi malapetaka dalam kecelakaan kula panjenengan sami, kekacilakan kula panjenengan sami dunya akhirat. Gara-gara satu amalan maksiat sing dibarengi karo murkane Allah Subhanahu wa taala. Kan bahaya. Lah wis Allah murka gara-gara satu dosa kecil yang kita lakukan, maka segudang amal kesaenan yang kita kumpulkan akan sirna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Padha nang ustaz nang hadapan sampean kan wis koyo yo ustaz niki wis ustaz iki wis tenan wis nomor 1 pun ada yang lain pun delalah jenengan ke ngerti perilaku seorang ustaz yang bikin sakit hati panjenengan wis to aku tak roh wong Anda pasti sudah menghapus seluruh kebaikan yang dilakukan ustaz itu di hadapan panjenengan, bahkan pun boten sampean anggap wong apik wong elek kuwi. Gara-gara apa? Ustadz punya kelakuan yang membuat sakit hati itu. Lah buat kok kiamat paribasane ora iso nampa saja. Walaupun dia sudah pernah berbuat baik banyak
banyak pada panjenengan, tapi satu perbuatan kecil ataupun besar yang dilakukan bikin sampean marah besar, maka siapapun ustadznya akan rendah di hadapan sampean. Gitu? Oke. Ini Allah ngati-ngati. Sudah di ustadz muga-muga padha kuat dengan ustadz. Satu cobaan yo akeh ujiane yo kathah. Ora kata ujian mestine yo golek. Dongakno kula sampean dongakno kuat ngadepi ujian dadi ustadz. Pun ujiane ra koyo ustadz wong ya. Wong biasa diuji apa neh wong sing rada luar biasa. Wong biasa ora ustadz lawan diuji apa neh ustadz mesti ujiane luwih gedhe tinimbang ora ustadz. Ujian sing paling abot nek karo wong wedok atau donya wis kuwi paling abot kuwi imane kuat improne sing ora kuat. Kadang-kadang ngoten niku. Mulane insyaallah sampeyan dungane kula nggih muga paringi selamat. Bon, sekarang Lailatul Qadar juga termasuk sembunyikan Allah. Apa maksud Allah memubhamkan Lailatul Qadar itu? Tujuannya agar manusia ini menganggap bahwa malam-malam Ramadan adalah malam Lailatul Qadar karena entah di malam yang keberapa Allah menurunkan Lailatul Qadar itu tidak ada yang tahu. Loh Pak, kalau saya tahu kenapa Nabi kok mempeng nenggone ngusrul awakhir? Nah, itu alasannya kebanyakan para ulama memang dipun paringi perso bilih Lailatul Qadar niku turune di antara malam-malam autar, malam-malam ganjil di setu terakhir. Itu lah biasa nih. Karena dimubhamkan, tidak terus tahun ini kudune kene tanggal iki terus, wah, wong dimubhamkan Allah kok. Ya iso uga ning gone malam pertama ya iso mawon Lailatul Qadar. Tujuannya kan apa ora ning kene kitab napa sing kula pernah waca niku memang tujuannya agar manusia menjadikan malam Ramadan ini seolah-olah keseluruhannya Lailatul Qadar dia biar mempeng ning gone malam. Ora mempeng ning gone malam 10 terakhir Pak mboten. Ini on hadis keterangan Nabi niku mempeng ning 10 terakhir daripada yang lain. Ngono kuwi ya ora kok terus Nabi yang 10 yang depan, 10 yang sekarang mboten. Kula yakin Nabi kok enggak panggah mawon, cuma sing diketawisaken datang sahabat niku mang 10 terakhir karena apa? Memang kebanyakan turunnya di 10 terakhir. Tapi tetap jangan Anda lengah bahwa Lailatul Qadar itu dimubhamkan. Ya, seperti kita kata tadi. Pun di mangkum wabil jumlati wahia wa qala ulama Allah wahia fil autari minha arja. Lailatul Qadar itu di malam-malam ganjil dari ngusur awakhir iku arja karepe luweh bisa diharapkan ngoten lho. Arja niku luweh kena diharap. Artinya hampir 80% katakanlah Lailatul Qadar itu diturunkan pada ngusrul awakhir. Pada ulama kata niku wahya fil autari minha arja. Kemudian wafil jumlati kesimpulannya, wafil jumlah dengan kesimpulannya. Ini kesimpulannya hendaknya fayam bagil mukmin al-faton, hendaknya bagi seorang mukmin yang cerdas ayyakuna fi kulli lailatin min layali Ramadan musta'idan lailatul qadri wa mustaiqizan laha wa mudawwiman 'ala amali saleh. Bagi mukmin yang cerdas hendaknya dia menjadikan malam-malam Ramadan itu dipergunakan untuk apa? Untuk mustaidan, siap-siap. Ya, jangan-jangan malam ini mulai malam pertama deh, Bismillahirrahmanirrahim. Jangan-jangan nanti malam pertama lo Allah turunkan Lailatul Qadar. Dengan persani dawuh niki Bu ben cerdas. Ulama niku dawuh memang mayoritas para ulama mengatakan Lailatul Qadar itu di musul awakhir yang sampai ulama mengatakan fil autari arja di malam-malam ganjil fil autari fiha di malam-malam ganjil musul awakhir itu lebih dapat diharapkan yang artinya gini loh hampir 80% para ulama memerseni hampir 80% Lailatul Qadar itu diturunkan pada malam-malam ganjil di 10 terakhir. Titik. Namun alangkah baiknya seorang mukmin yang cerdas
seorang mukmin yang limpat akan menjadikan setiap malam-malam Ramadan digunakan untuk persiapan menyongsong Lailatul Qadar. Wa mustaiqidan, dan dia bangun dari tidur karena Lailatul Qadar. Wa mudawwiman al-amal saleh, dan mengabadikan, mengkontinukan amal saleh selama Ramadan itu. Selama malam Ramadan dia terkontinu mulai malam pertama. Lah mulane wong sing model ngeten iki cara berpikirnya begini, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Begini iki malam 1 Ramadan ya. Jangan-jangan nanti malam itu malam nuzulul Lailatul Qadri. Jangan-jangan. Mulane dhewe ning malam pertama lah wis duwe prinsip, ya Allah, sanuke cara wong Jawa. Ya Allah, jangan-jangan malam pertama nanti Allah turunkan Lailatul Qadar. Nah, ini aku tak mempeng. Jangan-jangan kita tidak tahu waktu kakakmu kan. Setelah pagi hari di menginjak malam yang kedua, dia bilang gini lagi, ya Allah, sanuke ora mambengi Lailatul Qadar. Jangan-jangan tidak tadi malam Lailatul Qadar. Jangan-jangan nanti di malam yang kedua. Ya udahlah, saya tak mempeng di malam yang kedua. Setelah mau masuk malam ketiga, ngono malih. Ya Allah, sampai orang mambengi, sampai kok malam. Ketika jenengan pun ada prinsip sing kaya ngeten iki, ini loh dikatakan mukmin al-fatan, penjenengan dianggap sebagai mukmin yang cerdas. Semanten niku, mulane bahasa-bahasane wong saleh mesti ngeten iki. Maka Anda akan bangun wa mustaiqizan laha, dan Anda akan bangun karena Qadar itu setiap malamnya. Wa mudawiman alal amali sholih, dan Anda akan mengkontinukan, mengabadikan untuk setiap malam-malam itu melakukan amal saleh, mbah wirid, mbah maca Quran, mbah salat tahajud, mbah salat hajat, mbah wirid apa mawon pun. Bahwa di sini dikatakan seperti ini, walaupun di depan dikatakan bahwa Lailatul Qadar itu 10 terakhir di yang ganjil, tapi ketika menyanjung seperti itu, padha lho Bu, sampe kok ngasih matur jenengan ban Nabi dawuh, laula an asuqu ala ummati. Laula an asuqu ala ummati, andai aku tidak takut untuk memberatkan umatku, la amartuhum bisiwak, niscaya akan kuperintahkan umatku untuk bersiwak. Laula an asuqo ala ummati, andai aku tidak memberatkan umatku, niscaya akan aku perintahkan umatku untuk bersiwak. Loh, ikra mukmin yang cerdas, masya Allah, dia muningin laizo, berarti ada fadilah, ada manfaat yang besar ketika bersiwak. Nyatane Nabi sampai dawuh kados ngaten menika. Andai saja aku ini tidak takut, kalau andai saja aku ini tidak takut untuk memberatkan umatku, wah niscaya tak perintah umatku untuk berjalan. Ini kira mukmin yang cerdas, terus menyikapi dirinya sendiri. Wah, aku tak siwakan, tak wajib loh kanggo aku untuk bersiwak. Ini mukmin yang cerdas. Tapi mukmin sing ora cerdas, kan ya sampe dawuh to, upomo aku ora keberatan, upomo aku ora kok wedi berat lho. Ora nyatane kan ndak perintahnya kok. Nah, ini kan murid sing bodoh, murid sing cerdas mesti tanggap. Ngaji iki ya ngono, Bro. Jenengan ngaji melok kiai kok ora cerdas. Walah kenaan bahasa kinayah ya mental ae. Padahal kiai-kiai sing wis duwe zil basira, kiai-kiai sing pun gadah napa peninggal ati sing terang niku biasanya lan dawuh santri niku bahasa kinayah. Ketika membimbing santrinya bahasa kinayah, lah santri di bahasa kinayah ra paham ya ora oleh ngelmu blas. Nggih. Kula niku dadi cah pondok niku termasuk wong sing bersih dari napa? Bersih dari data takzir, kula niku bersih. Nggih. Kula niku termasuk santri sing bersih dari data takzir. Lah kok iso Pak nggih sakit lecete kok. Lha mulane sering kula cerita ketika Pak Abu Yazid Al-Bastami yang tadi malam ngaji dia sudah menjadi kepala, tak antang beliau. Dan mosok aku mau takzir. Kang dengan ditakzir. Loh, salah saya apa Pak? Ini ada surat dari seorang gadis datang ke sini, tujukan untuk sampean. Loh. Ngono Pak Ustaz.
Enak-enak main takzir aja loh. Yang salah siapa? Lihat dulu suratnya. Saya kirim dulu atau dia yang dulu. Itu penggemar, gak masalah kan penggemar kok. Kecuali saya kirim surat dulu, dia membalas surat saya, silahkan saya takzir. Itu penggemar ya monggo Pak Ustadz, aku yang ngono. Itu penggemar, silahkan orang penggemar jenenge wong seneng kan mau dilarang tapi. Nanti sakit bagus ya Ustaz. Sakit bagus ya Alimujib. Anak penggemar, ya monggo toh. Penggemar tidak masalah. Mencintai tidak harus memiliki. Lah kok mau ditakzir keluarkan? Oh, enggak bisa. Ada kok sik wanyar ning pondok. Lebek-lebek Pak Abu Yasin Musa kula. Orangnya sama lihat dulu suratnya, lihat dulu. Ada enggak kata-kata membalas perkataan saya? Demi Allah saya tidak pernah kirim surat nama negatif itu. Saya kenal cah wedok iki mergo tanggoku, saya tapi belum pernah kirim surat pada perempuan itu. Diwaca. Oh, nggih, baru nggih. Loh. Beberapa minggu kemudian datang surat yang kedua. Wah, jenenge cah wedok kadung seneng wong lanang ae. Kada sing disir bagus gue. Oh, datang dari nama yang sama. Wah, kurang ajar. Langsung nih Pak Yasin. Pak, sama nih takzir. Loh, kok bisa takzir Pak Ustaz? Karena ini saya baca dalam surat ini, kenapa suratku yang kemarin kamu kembalikan ke saya? Eneng suratnya cawe itu muni ngono kuwi. Wah, di sini tak guling no Pak Yasin. Pak Yasin. Surat yang pertama saja saya belum pernah baca. Kok iso bilang kayak gitu? Coba gimana yang pertama? Oh iya ya, masih di kantor surat yang pertama. Langge, ini orang mau menjatuhkan saya karena saya tidak balas suratnya. Kelompok-kelompok, wah saya bebas dari takziran. Tidak ada data di pesantren Alimujib kena takziran. Bersih saya. Dan sakit lincah bocah ya. Setelah itu tak wawancara, surat dari keluarkan, tak ora arek kantor sampai kula muni ngoten niku yo bare kula iki lho. Masyaallah. Nggih. Karena apa? Kiai kula ngertos surat itu pegang kiai saya. Nggih, ketika surat itu datang itu langsung masuk ke dalam, habis ngaji kitab oleh guru saya dikasihkan. Niki ngono, niki monggo enten sasal surat niki. Enten niki sasal surat niki monggo. Kali ya ini diparing. Lah surat diparing nih Kiai nalika cekap pengawasan kitab itu badhe kula pendhet didahului pengurus pondok. Diwaca. Pengirim surat namanya Siti Hasanah. Wah, iki cewek iki. Wah, geger mon disita wae. Kiai kula ngerti kok lek kula ndak salah maka diberikan. Wong kula ndak salah. Kiai sing Lil Basirah ngeten iki selalu berbicara pada santri dengan bahasa kinai. Itu cerdas kata nih ya. Mulane kinayah terus ya Dhofir jauh teng kula kinayah. Duka teng kula mawon dukane dengan cara kinayah. Kula kok ada kesalahan di pesantren, lewat ngaji dampar pesantren. Kiai kula berduka teng kula dengan menggunakan bahasa kinayah. Ya ora nek sing paham mek kula dhewe nangis glolo kula gara-gara len duka niku dengan bahasa kinayah. Santriane kula ngampung ora paham. Ya ini lagi nyeneni aku di tengah-tengah wong kathah dengan menggunakan bahasa kinayah tanpa menjatuhkan nama baik saya di hadapan para santri yang lain. Dan itu loh, kiai hebat ini modelnya ngoten iki. Mandap pengajian kitab langsung kula niswan teng dalem nangis lho ning gone sujud-sujud kula ning ngersane yai. Blosor ngapura yai, kula salah yai ngapura yai. Tanggap yai nggih pun mboten napa-napa nggih. Ampun diwasuni langsung ngaten lho Bu. Kula dereng ngatur salah kula napa. Yai langsung tanggap nggih pun mboten napa-napa pun. Ampun dipun wasuni malih nggih. Ampun nangis yai kula yo nangis kelo ngapura. Badan kiai kula bocah cerdas men. Tak sindir dengan bahasa itu kok tanggap. Mungkin ngoten nangis kiai kula. Makanya harus cerdas, orang itu cerdas. Kalau ini ngaji goblok tapi lah bangsa ngoten rodok tembus kula. Nggih. Tembus mulane kula di sendiri tak ceritane to. Katam balaghah iki kula dipun mulih karo yai. Pun Kang lek wasul monggo, silakan kondur monggo. Mboten wis karepe pun katam wasul. Padahal liyane diganduli. Nek iso mbok yo Kang do melok-melok mulang ning pondok. Lho kula matur mulih. Padahal kok sing goblok dhewe tapi malah dikon. Wah, ya cerdas ini. Saya harus cerdas ini.
Akhirnya saya kembali lagi pondok, walaupun saya bodoh, kon mulang yo mulang. Alhamdulillah, kula ben mulang, ora iso pelajaran, moro-moro iso. Subhanallah. Dinamine Gus Zuhrul Anam Leler Banyumas niku diwastani ilmu wirasah. Bukan ilmu dirasah tapi ilmu wirasah. Seperti itu, wah, malah iso, mana aku raiso malah iso. Gara-gara derek gawe, iya ilu cerdas. Makanya kan Nabi dawuh, lek eneng wong krungu dawuh laula an asuqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Andai aku tidak memberatkan, andai aku tidak takut untuk memberatkan umatku, niscaya umatku tak perintah untuk bersiwak. Murid yang cerdas, umat yang cerdas langsung menanggapi, ya Allah, berarti ada rahasia besar di balik siwak. Di antaranya subhanallah, wong nek telaten siwakan mripate tambah bening, tambah tuwek panggah maca kitab mboten damel kacamata. Ya sewu almarhum al-maghfurlah ya Ibu Ghafir niku usia wafat 58 tahun. Niku selama kula ngaji nderek teng pondok niku tidak pernah Kiai Mudzaffir As-Suhaimi memakai kacamata untuk ngaji kitab. Mboten nate pernah. Karena beliau sangat istiqomah di dalam bersiwak, arep sholat siwakan, arep pengajian pidato ngeten lho siwakan, arep ngaos kitab siwakan. Masyaallah. Lha ngene santri sing kaya kuwi ra cerdas, ora melok-melok siwakan. Alah, selatan itu lah pokoknya kecerdasan. Makanya di sini saya sampaikan, fayam balil mukmin al-fatan, hendaknya seorang mukmin yang cerdas, yang limpat, ayyakun fi kulli lailatin min layali Ramadan musta'idan lil lailatul qadri. Kudune lek cerdas to. Kudune siap-siap terus ora mek ngenteni malam ganjil to. Lho niki lak nuduhno Kanjeng Nabi mboten kok terus sing 20 dina ki eglan karo egle niku mboten lho Bu. Walaupun yang tak omongno mala yajadu fi ghairihi wa kana yajadu fi Ramadan mala yajadu fi ghairihi. Walaupun enten dawuh keterangan sing kaya ngono kula mboten percaya. Nabi kok terus egle. Berarti Nabi sing 20 dina ora pada tenanan terus sepuluh ngomong wah mboten mungkin. Mboten mungkin. Nabi itu tidak ada bedanya Ramadan karo ora ana bedane kok. Mboten kaya kula jenengan Ramadan mempeng karo Ramadan lemah. Niku lak kula sampean ya. Nah, disinilah orang yang cerdas akan mempersiapkan malam-malam Ramadan digunakan untuk apa? Sehingga apa? Wa huwa mustaghriqun bil amali shalih, dia akan menghabiskan waktu malam itu untuk tenggelam pada namanya amal soleh. Mustaghriqun iki tenggelam, maknane wong tenggelam iki jenenge wong kelelep ora ketok blas aku. Niku darane entek resik tenggelam pada dunia ibadah. Lane wonten bahasa tasawuf ada istilah istighraq. Nah, dalam bahasa tasawuf ada istilah istighraq. Apa itu istighraq? Wonge pun manunggal nyawiji kali Allah istighraq. Pun dunya ora ketok blas, bojo ora ketok, anak ora ketok, sing ketok ning Allah. Namanya orang istighraq. Istighraq ma Allah, tenggelam bersama Allah. Artinya apa? Liyane Allah reneng sing ketok. Dintekne kabeh ilang kejaba ning gone Allah. Maka orang yang seperti ini dalam memberikan makna la ilaha illallah sudah menggunakan bahasa bukan la ma'budu illallah, bukan la maqsuda illallah, bukan la mahbuba illallah, tapi di dalam tingkatan yang tertinggi la maujuda illallah dalam bahasa tasawufnya seperti itu. Lane semono kuwi lah istighraq. Lane dari istighraq bil amali sholih. Zakiran lillah, ada kalanya berzikir Allah dengan ghairu ghafilin, dengan tanpa lupa Allah. Wala sahin narali Allah. Wis pokok istighraq Bu semangi dengi mek zikir Allah, kok ndak lali blas, ndak lelahan blas. Baik setelah dia melihat Lailatul Qadar atau setelah melihat Lailatul Qadar, sawaun ba'da dzalika wa sawaun, sama baginya ba'da dzalika setelah istighraq Lailatul Qadri aulam yara, dia tidak ada bedanya setelah dia melihat Lailatul Qadar maupun tidak melihat Lailatul Qadar, baik dia melihat setelah melihat Lailatul Qadar baik dia melihat ataupun tidak pun tidak ada bedanya kesemangatan istighraqnya, kesemangatan ibadahnya
tidak ada perbedaan sama sekali. Ini orang yang cerdas sih kayak gitu katanya. Kenapa? Fa'innal amila fiya bita'atillah, karena seseorang yang beramal di dalam husrul awakhir dengan taat kepada Allah, yakunu amalu fiya khairan min amalihi fi alfi syahrin, karena amalan yang dikerjakan itu lebih baik daripada amal-amal yang dikerjakan daripada 1000 bulan. Alima biha aulam ya'lam, baik dia tahu Lailatul Qadar ataupun dia tidak mengetahui Lailatul Qadar. Sebenarnya itu yang penting sampean numpang ibadah ngene wis to, engko lebih baik daripada 1000 bulan nanti. Ya. Nah, nggih wong amal Ramadan iku dilipataken 1000 kali lipat. Ya, Allah ngundakno ganjarane wong poso kan 1000 kali lipat, ada 700 bahkan fasoidan ya. Selain nikel-nikelaken niku lho. Mulane napa wis to nek Ramadan menangi wong menangi Ramadan dan bejo-bejone wong. Ngaten muga-muga menangi Ramadan malih gitu nggih. Amin Allahumma amin. Kulna wa inna ma qulna innahu yang bagi ayatan Lailatul Qadri, maka hendaknya sang mukmin yang cerdas ini selalu mengingat atau terbangun dalam rangka mencari Lailatul Qadar dan mempersiapkan untuk mendapatkan Lailatul Qadar fi kulli lailatin min hadzal syahri, di setiap malam pada bulan-bulan ini. Arpe ini Ramadan memang. Kenapa likasratima? Karena banyaknya hal waqa yang terjadi bainal ulama minal khilaf ya betul kholaf minal khilaf saking perselisihan fi ta'yini yang dalam menentukan Lailatul Qadar. Maksudnya ini lho Bu. Hendaknya seorang mukmin yang cerdas tadi tidak ada jeda dalam seibadah maksimal selama 30 hari atau 29 hari setiap malamnya. Jangan hanya ngus awakhir tok, dijelaskan dengan tablik ini. Kenapa alasannya kok yang bagi ayatan nabah Lailatul Qadri, ayatan nabah lil Lailatul Qadri wa yasta'idalaha fi kulli lailatin min syahri? Alasannya likasrati ma waqa'a pada ulama, karena banyaknya kejadian di antara para ulama yang berselisih di dalam menentukan turune Lailatul Qadar. Dia kira selisih orang yang sing tidak semua orang dikasih tahu Allah bahwa ada Lailatul Qadar. Karena perselisihan inilah. Paling kan saya ngomong nih orang, tapi tadi disampaikan yang banyak itu mangusul awakhir, tapi tidak menjadi jaminan usul awakhir semua. Kadang-kadang ya 1 Ramadan, kadang-kadang ya tanggal 2 Ramadan. Jadi kadang-kadang ya kadang-kadangnya 20 tahun pisan ya tanggal Ramadan ya iso uga. Walaupun dikatakan yang paling maksimal napa pendapat para ulama ketika malam-malam ganjil kakek ngusrul awakhir. Lah mriki jawabe mboten ngoten. Ya bener ngono, tapi tetap kita harus mempersiapkan setiap malam, bahkan seluruh malam Lailatul Qadar itu kita maksimalkan, karena banyaknya hal-hal yang terjadi dari para ulama di dalam perbedaan menentukan turunnya Lailatul Qadar. Wa innaha Lailatul Qadri hiya hatta qala, sehingga para ba'duhum sebagian ulama mengatakan innaha mubhamatun fi jam'il layali syahri, dari kilo sampai teko dawuh ngeten iki. Sebagian mengatakan bahwa Lailatul Qadar sesungguhnya Lailatul Qadar itu mubhamatun fi jam'il layali syahri. Sesungguhnya Lailatul Qadar itu disamarkan, dimubhamkan di seluruh malam-malam sebulan Ramadan. Sehingga waqala ba'duhum, sebagian mengatakan ini Lailatul Qadar Bu, innaha muntaqilatun fi layalihi wa laisat lailatan bi ainiha. Sebenarnya mengatakan Lailatul Qadar ngulang kali ya Bro. Dan innaha muntaqilatun fi layalihi, di malam-malam Ramadan niku Lailatul Qadar ngulang kali, ora kok pancet ae. Wa laisat lailatan bi ainiha, dan tidak Lailatul Qadar itu dalam ketentuan
di malam yang mana tidak satu malam tapi pindah-pindah lah mergo ana dawuh pindah-pindah anglo komentar ning gone kitab Nasihuddin ya Rabbal Alamin yang menyikapi fayam baghilil mukmin al-fatan hendaknya kita cerdas apa ora karena rata-rata ngomongan gerakan salat malam ada istilah gerakan salat malam biasanya teng panggo kula niki kapan wis musul awakhir iki langgar pilihan kula niku rutuk-rutuk salat malam ning kono alah lek teng ngene kiai kula kepeh niku mboten setiap malam Ramadan ada namanya qiyamul lail dan itu sudah biasa dikerjakan bukan hanya dadakan Ramadan kok ya ini kiai kula niku setiap malam ada amalan qiyamul lail tapi kalau Ramadan itu di malam jam 12 atau jam 1 malam itu orang-orang yang dadak mergone enek ngono iki tangga kula gerakane mek Ramadan tok ngono iki tak 10 terakhir alah ora cerdas berarti ngono iki santri ora cerdas ngono berarti umat ora cerdas lek memang gerakan qiyamul lail yo coba ngentai Ramadan bahkan tidak Ramadan pun oleh kiai saya di pondok Petan itu ada anjuran untuk qiyamul lail anda Bu jadi orang gerakannya hanya malam musul awakhir bagi bener gak salah aturan terakhir dawuhe Kanjeng Nabi ini ku mempeng nggone 10 terakhir tapi yo sing cerdas dadi umat sing cerdas murid tak cerdas karo bahasane guru ya lunga-lunga. Ya begini mudah-mudahan semua yang hadir di aula pada malam hari ini muga-muga wabeh kaparingan dados mukmin al-fatan dadi mukmin sing cerdas amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه الكرام وأزواجه وولده وذريته وأهل بيته ila hadrati Ibu Kuwati Zainuddin Ismail, Ibu Sunarmi, Bapak Marjuni yang sedang sakit ya, moga Allah paring ngapura sedaya dosa-dosane, Allah paring ketabahan, kesabaran dan Allah paringi kesembuhan, Allah angkat penyakitnya nggih. Muhammad Aprilio kalau malam selalu nangis, lapar ini Bu. Bayi ini gue nangis, ada faktor yang paling menonjol kata kiai saya lapar dia. Lek wong Jawa mbiyen lek duwe anak kok bengi nangis ra metu luwe niku bapakane kon udo terus ngubengi omah karo obor ngono iku. Dadi wong bapakane kon udo blejet Bu demite ben ngalih. Demit malah wong udo kan mlayu. Wong tuwa dia niku lek eneng bocah nangis sae bengi, bapakane tengah wengi metu ora suwalan, pasepakan bowontor ngubengi omah. Nek wong biyen. Dan lek ngono cara ning kitab ya bayi niku nyapa kok diazani ben tergoda, ben teramankan dari godaan namanya Sibyan. Setan Sibyan kuwi gawene nggodha bayi lek nangis ra metu luwe. Lah ngene iki biasane lek sing mboke ora cerdas, mboke ora tanggap, bapakne ora tanggap, langsung marono mae dukun. Halo Bu. Saiki ae ta lawatan kerja aku mayat kursi ngilang dhewe. Bocah kok nangis sae. Jumono banyu wacan lakon jagung, wacane ayat kursi, sebulno ombekno bayine. Insyaallah lo mari le nangis. Allah kok jagung aku seneng luar biasa. Kula sejak 97 masuk pesantren itu wirid kula lakon jagung tidak pernah lepas sama sekali. Mulane hasanah itu amalannya sekarang lakon jagung di Kesenjait. Allah. Sampai rasakno dhewe asarnya aurat itu memang luar biasa. Di samping itu dari guru saya amalan itu masya Allah ternyata luar biasa.
Takut aku mayat kursi itu hampir kiai-kiai itu sukses dengan itu. Kiai-kiai benar sukses sih karena itu dia istiqomah. Lek nglampahi istiqomah ora mek nyang tok ngono kuwi lek sir yo lek ora yo ora. Lah piye lek arek kasil sampean. Iku nggih. Nanti biasakan itu nggih, muga-muga paring sehat. Ibu Siti Nurul Laili yang positif COVID ya, mugi Allah paring imun yang kuat dan Allah sembuhkan. Ibu Sugiyati yang kemarin meninggal dunia nggih, mugi Allah ngapura kelepatane tampi sedamel kesehatan nggih. Ibu Ali nggih, masyaallah Ibu Ali sakit, pindang sehat Bu Ali nggih. Mengemban amanah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azim bi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah, fi qulubina wa abdanina wal afiyati fid dinina wad dunyana. Sahiban fi safarina ya Allah, wa sahiban fi safarina ya Allah, wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina wa khalifatan fi ahlina wa khalifatan. Allahumma inna nas'aluka ya Allah imanan da'ima wa qalban khashi'a wa lisanan zakira alal bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah, wa waladan salihah wa salihata wa ilman nafi'an abdullah wa rizqan halalan tayyiban mubaraka wa umran tawila bihusn. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qad hajatina wa bikum cat dunya cat akhirat. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين يا رب العالمين. Kata semanten ingkang saged aturaken kirang langkung pangapunten nggih apabila wonten kasar anggen kula matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.